Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian rahimakumullah, ikhwan fillah, adik-adik ingkang kula tresnani. Alhamdulillah, monggo lagu rumiyin sarangan mundhiraken syukur wonten saudara Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten kalangan dalu punika ingkang padatan jawah grimis ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Niki diparingi terang. Kalau kula badhe ngisi wonten Masjid Baitul Ridho langsung mriki. Ning pinten-pinten kula dilalah ngisi nggih dobel maghrib kali isya wonten kejawaan terus. Nggih mugi-mugi donganipun paringi sehat. Nggih. Semanten ugi panjenengan niki kan ramene jarene mbok-mbokane Covid Omikron. Mboten Omikron ning Omikron. Nggih mugi-mugi nek ngendikanipun Ibu mantan Menkes zaman SBY rumiyin Dr. Siti Fadilah nika ngendikaken justru kita tunggu-tunggu Omikron itu. Karena Omikron itu akan menjadikan tubuh kita lebih kebal. Sebagaimana Bill Gates sebetulnya ngoten. Ning beda kalau pejabat-pejabat Indonesia hati-hati ini lebih ganas daripada Delta daripada ini ngene nggih. Pun monggo jemaah ingkang penting panjenengan kados pundi sing rumiyin nate pelaturaken nggih menika napa kados pundi Ibnu Sina Ibnu Sina niku kan bapak kedokteran Islam nggih. Dipun nyebutaken piyambakipun al-wahmu nisbudda kan ngoten niku. Dengan naminipun penyakit itu separuh dari kegelisahan. Tiyang nek panik, gelisah, wedinan iku wis separuh saka penyakit. Ngoten niku. Al-mitnanu nisfud dawa. Ning wong sing tenang, al-mitnanu niku wong sing tenang nggih. Ora bingungan, ora wedi, ora gelisah niku separuh dari kesembuhan. As-sabru nihatun sabr. Nek ingkang naminipun sabar nggih. Bidayatul sifat. Sabar itu separuh dari kesembuhan. Mila teng mriki jenengan kula ora usah wedi, biasa mawon. Niki terus gejalane kados flu. Awak greges-greges. Ning jenengan mboten usah kuwatir, pasrah kalih Allah Subhanahu wa taala. Ning nek jatahe memang isih diparingi umur panjang, ya isih umur panjang. Nek jatahe kudu dipundhut nggih dipundhut dening Allah. Dados mboten usah kuwatir. Amarga nek jenengan niku kuwatiran niku wis dadekake lemah imun. Kegulatan jenengan kekebalanipun menurun. Dados menika kula kangge panjenengan ingkang nuwun kalih shalawat ugi salam mugi tansah katuraken dumateng uswah kangge anbiya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi dumateng keluarganipun, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in lan sedaya pendherekipun insyaallah kalebet kula panjenengan sami. Jamaah rahimakumullah langsung mawon materi kula ngajengaken Bapak ingkang kula panjenengan pelaturaken 2 kali pertemuan iki ingkang kaping 3. Menika makna la ilaha illallah dalam konsekuensi akhlak. Kalau panjenengan pelaturaken bilih hubunganipun tiyang ingkang gadahi pangibadahan nika caket sangat dumateng masalah akhlak. Contoh kalau pun
nyambut sekawan dosa gangsal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Apa sedaya to nggih? Asring midhanget nggih. Nek ora apa wis sering sak temene salat iku iso njaga saka tumindak keji lan munkar. Kalau memang aturakan, enggak kenapa masyarakat Indonesia banyak yang sholat, tapi kok juga banyak yang mengerjakan fahsya dan munkar, banyak maksiat. Berarti boten ayate sing salah niku menungso. Yakin Pak, orang-orang yang ibadahnya sholat itu tumakninah, sholatnya khusyuk sampai ihsan, saya yakin itu hubungannya dalam perilaku sehari-hari itu akan berbeda, sangat berbeda. Mila anggenipun kalau panjenengan sami ingkang kawastanan ibadah-ibadah mekaten menika contoh kados siang kula panjenengan sami niku pengaruh yang luar biasa. Niki kula ngemutaken kalau macam ngaturaken wonten panjenengan sing jenenge poso iku iso ndadekke orang yang berakhlak luar biasa. Dadi wong sing duweni akhlak dermawan. Lah dermawane ning pundi? Dermawanipun nggih menika napa? Nek poso niku dipun sunahaken kedalaken takjil utawi nyaosi dedaran dumateng ingkang siang. Sapa wonge sing menehi buka orang berpuasa, piyambakipun badhe pikantuk ganjaran sama seperti yang berpuasa. Para sahabat nggih wonten sing nyuwun pirsa sing randuwi-duwi wonten ya Rasulullah. Nek secara harfiah agamane niku sing saged saos dedahara sing boten pripun. Meski hanya seteguk air, meski hanya sebutir kurma. Islam itu luar biasa Pak Bu nggih. Mudah Islam. Nggih. Meskipun hanya sebutir kurma sama. Artinya Pak Islam itu mengajari dengan akhlak supaya kita itu membantu saudara kita. Membantu saudara kita. Mila wonten mriki kanggenipun kula panjenengan sami jaware rahmatullah. Inilah akhlak-akhlak yang luar biasa sesambatinipun kalian napa? Kalian tiyang ingkang piyambakipun menika ngibadah kanthi saestu. Mila tiyang-tiyang ingkang nggadhahi tauhid ingkang kuat nggih. La ilaha illallah, ora ana sesembahan sing patut disembah kejaba namung Allah. Iku dheweke duweni rasa siji sing takwa nika. Nek ngendikanipun Ali bin Abi Thalib nika kan al khaufu minal jalil wal amalu bil tanzil wal qanaatu bil qalil wal istidadu liyaumir rahim. Cobi jemene makullah. Niki bernami kian sekawan dinten nggih pun badhe siang. Boten kerasa nggih. Ora ana romolan. Kinten mangke nunggu saking badan rukyat saking nika pemerintah nika tanggal 2 April niku pun masuk siap, tapi kita tunggu saja nanti saking pengumuman pemerintah. Dadak mriki jam 50 siang nika jenengan berpirsa ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sing mikir kire la'allakum tattaqun ayat iki pun sedaya pun pirsa apil, ora ngapal apil, sore midhanget nggih. Terus gemblengan basuhan tarbiyah siang nika supados kula panjenengan dados karo ingkang takwa. Lah tiyang ingkang takwa niku pripun? Ali bin Abi Thalib ngendikan kalau al khaufu minal jalil wal amalu bil tanzil wal qanaatu bil qalil wal istidadu liyaumir rahim. Tiyang ingkang gadhe akhlak takwa nika piyambakipun apa? Duweni rasa wedi nang dhumateng Allah. Lah tiyang-tiyang dewa ingkang salat kok dheweke ora duwe rasa wedi. Berarti orang bener sholat. Nanti
Tiang ini merasa selalu diawasi Allah dimanapun, kapanpun, pasti dia ajri kalian Allah. Berarti dia belum menyentuh jenis takwa. Takwa itu al-khawfu minal jali. Orang yang takwa itu orang yang mempunyai, yaitu rasa takut di mata Allah. Wal amalu bil tanzil. Orang yang takwa itu orang yang mengamalkan ayat-ayat Allah di dalam Al-Quran yang kan diturunkan. Al-Quran itu nyebatakan luar biasa Allah. Gitu. Contoh yang kan kalau ben ugi kulaturakan wonten panjenengan menika wonten Quran surat Al-A'la nika. Kalla innal insana la yadgha ar-ra'ahu istaghna. Niku kalla. Jomono dari Allah. Kebanyakan manusia niku melampaui batas. Nalikanipun apa? Ar-ra'ahu istaghna. Nalikane uripe wis kecukupan. Wong iku nek wis kecukupan apa meneh kok wis sugih luwih samukawisipun biasane dene iku napa? Metu rasa sombongi. Kandhanane angel. Niku nek jenengan mirsani to. Kasus-kasus niku rata-rata wong sing sombong iku wong sing sugih, sing duwe jabatan nggih. Kandhanane angel karena sombong itu menolak kebenaran. Zaman Rasulullah dipun turunaken sinten? Abu Sufyan, Abu Lahab, nggih. Abu Jahal, Abu sanesipun wonten niku karena dia merasa dia masih naosa nek Abu Sufyan alhamdulillah pungkasanipun putuh maka dia masuk Islam. Tapi banyak orang-orang itu yang dia tidak tersentuh. Enggak karena apa? Kesombongan itu. Mila sakniki kanjeng kula panjenengan Allah pun paring kados mekaten. Kalla innal insana la yadgha ar-ra'ahu istaghna. Janganlah begitu. Ojo ngono. Allah niku paring ngoten niku. Kebanyakan manusia itu melampaui batas nalikanipun gesangipun pun sarwa kecukupan. Terus yang mriki mila akhlak makna la ilaha illallah niku luar biasa. Orang yang sudah memiliki tauhid yang kuat ya mbakipun gadai akhlak yang luar biasa. Boten malah ngliroaken Allah. Iqtaraba linnasi hisabuhum fi waqtin mu'ridun. Bias tunggal sudah dekat hari penghitungan semua manusia, tapi kebanyakan manusia itu nomor ghaflah, lalai, mu'ridun, dan dia berpaling dari peringatanipun Allah. Dari peringatan Allah. Mila wonten mriki monggo jamane makumullah kangenipun kula panjenengan supados gadhahi akhlak yang luar biasa menika bilih saestunipun nek wonten Al-Qur'an menika kathah surat-surat ingkang jelasaken kados pundi supados kula panjenengan niku gadhahi akhlak ingkang terpuji. Misalkan contoh mawon sing paling gampang niku kita diajari nek wonten Quran surat Al-Ma'un niku ara'aitan ladzi yukadzibu bid-din wa dzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala du'amil miskin wa wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din. Tahukah kamu sapa sing mendustakan agama itu? Yang mendustakan, nah tafsir agama ada yang mendustakan hari pembalasan. Temriki ara'aital ladzi yukadzibu bid-din wa dzalikal ladzi yad'ul yatim. Yaiku wong-wong sing menghardik anak yatim.
Dene karo anak yatim iku mboten malah sayang ning malah ngino. Nggih. Mboten nyayang ning malah ngino menghardik. Dan tidak memberi makan kepada orang-orang yang miskin. Fawailul lil musallin, celakalah orang-orang yang sholat. Rumin nanti peraturan jenengan ta. Kalimat niki, ayat niki sing dienggo PKI zaman sekono, dienggo dalil. Fawailul lil musallin, celakalah orang-orang yang sholat. Padahal itu tasih koma, ngoten lho nggih. Lha sinten sing celaka? Alladzina hum an sholatihim sahun, yaiku wong sing dheweke boten khusyuk di dalam sholat, lalai dalam sholat. Jadi kalau tahu hubunganipun wonten mriki jamaah rahimakumullah dipun sebutaken jadi mereka orang-orang yang mengerjakan sholat, yaitu orang-orang yang lalai dalam sholatnya. Sholat ning tumindak maksiat sering dipun tindak. Niki orang yang lalai. Tobat kumat. Nah, nek ana wong sing ngono kuwi niku repot, Pak. Wong nek sing melazimi tobat kumat, nek pas kumat terus mati, lah niki sing repot. Nek pas tobat terus mati ngene. Lah pas kumat. Lah saya ini pun pundi? Lah saya ini pun yang ingkang takwa itu akhlaknya ya itu. Kalau mau wal amalu bil tanzil, orang yang tuhu taat dumateng Al-Qur'an. Wal qanaatu bil qalil, dia itu menerima qanaah, merasa cukup saking peparingipun Allah. Tidak berlebih, tidak selalu nek untuk oke yo alhamdulillah, untuk sithik yo sabar. Nah, mergi sedaya menika wonten ujian-ujianipun Allah. Bila Allah pun tandaan pun kan wonten niku mulai Al-Baqarah 155 menika. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bisyabri wasshalah. Orang-orang yang beriman, mohon pertolongan kepada Allah dengan sabar dan sholat. Innallaha ma'asyabirin. Sak temene Allah itu sarang-sarang kali kawulane ingkang sabar. Maka Allah nubi. Jubian Allah luar biasa. Ujian musibah contohnya Allah nyebataken, Allah badhe nguji walana nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa nafsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Tapi ini walana nabluwannakum niku wonten lam takhid, nek wonten bahasa Arab lam takhid itu pasti. Pasti Allah itu akan menguji kamu, Pak Bu, nggih. Allah itu akan menguji. Di saat jenengan sugih yo diuji Allah, di saat kekirangan melarat yo bakal diuji Allah. Sedaya Allah pun paring ngoten iki, wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'. Diuji dengan rasa takut. Kados ngeten iki, wah kok iki opo iki tenan tekan kene to, Cang. Deg-degan wedi. Ngoten to nggih? Rasa takut. Lah winginane Pak kula nggih wonten, Pak. Putra ning Jakarta. Hasil swabipun PCR positif. Tracking sedaya keluarga. Betul teng Puskesmas Bondo Sari. Ibuke hasil antigen positif, putune positif, sing pake kali putra putri ini pun sing nika napa padon nika negatif, ning di PCR sedayanipun positif. Ning luar biasa, Pak. Salah tunggal Pak niku kanca kula. Lho niku wis
positif thinking kok ora apa-apa aku ora biasa Pak. Dene iku masih sehat mboten masalah. Ning sing ibuke greg-gregen tenan. Ning mriki. Mila kula aturaken. Al-wahmu nisfuda kegelisahan, kekhawatiran iku separuh dari penyakit. Ngaten nggih Bu nggih? Biasane ibu iki sing cilik ati. Kumine iki gadah pasien Bu. Loro kaya saiki ra mari-mari ku apa? Sering iku cilik ati. Angger krungu tanggane mati, dene wedi kok iki aku mati cah. Loro. Mana tanggane sing kalau ben kena Covid, duwi kok wedi Pak nek kena Covid piye? Loro malah. Lah niki iki. Mila nek jenengan iki ningali lare-lare niku. Lare-lare niku blas ra gabres. Ana Covid sing apa bal-balan seneng to nggih? Sehat. Tangga kula niku pake kena, buke kena, puteran do kena. Sing Pak buke tenan saturasi menurun anake tengges biasa ya. Selain memang imun lebih kuat, anak-anaknya ra mikir ngoten lho. Itu salah satu contoh. Anak-anak enggak berpikir. Makanya dene nek wong sing mikir banget, arep ngeles-ngeles lah niku. Wong sing berpikiran rasa takut inilah sing dadeke kantor niku. Mila Ibnu Sina kalau umat pun matur kanjeng kula jenengan nggih paring cecolonipun ngoten niku. Al-ibtnanu bisfudda. Ketenangan nggih itu separuh dari obat. Dan beriku asyabaru bidayatus syifa. Dan sabar itu separuh dari kesembuhan. Mila dewa maksud ada rasa takut walju dengan rasa lapar. Nah ini mriki alhamdulillah Bu Pak jenengan paling makmur sing jenenge dedaharan niku ana wae ora baku rangan. Tapi jenengan nek mirsani daerah Nyuwun Sewu, Gunung Kidul ing Rongkok ngoten niku. Niku gaplek Pak, mboten saged sekul. Sredek dicampur karo sekul, dicampur ngoten niku. Kadang-kadang tiwul kalian didadekke siji. Ngantos rencang-rencang mriku, "Mbok Mas, kalau diparingi sayur Mas, tentang mriki jarang maem sayur." Coba to. Akhirnya paketan sayur dibuat dikirim wonten mriku Jobi jaman. Ada saudara-saudara kita ning jenengan teng mriki alhamdulillah. Malah putra jenengan ngene arep maem iki walah. Lawe opo dhisik no cocok gelem ra cocok kok gua. Jajang. Ra ngono to lare-lare sak niki. Lawe opo dhisik. Malah ngoten lho. Ya Allah, karena mereka hidup di saat orang tuanya itu ada. Ning cobi kula jenengan sing sepuh-sepuh malih, lah ya Allah. Jaman biyen niku iso maem jenenge sego alhamdulillah. Matur sekolah buka gerobak kan kula sering matur jenengan. Ana sekol niku alhamdulillah. Lah lare-lare sakniki wis makmur apa-apa ana. Dados napa? Akhiripun kurang bersyukuripun nek ora lawuh ora nyocoki megah cobi to. Lah lagi ndok bosen oh. Padahal biar ya Allah ndok sijine kondangan dibagi 8 nggih Pak. Ya Allah ngono iki. Nek Mas Narman kok yo nemoni. Ndok siji dibagi 8 ya. Nemoni Mas. Pun. Pun nggih, Pak. Oh, pun nggih. Alhamdulillah. Berarti wis ngaten nek pun ngertos wonten niku insyaallah bandingan ngoten ya. Nek hari-hari ini laki-laki niku mboten ngertos. Uripe sarwa kecukupan, ora tau ngangsu. Makane nek kok nyapu ana apa-apa angel. Nek biyen kula niku nggih sing jenenge SD kelas 6 wis diajari wis lek wis gedhe nyuci dhewe ya. Nyuci Pak dhewe aja saiki sing wis gede-gede enggak mau lah apa laundry aja. Oh. Kan yang penting datang sudah wangi. Coba ya laundry. Misalkan nyuci dhewe ya wis ana mesin
cuci, nyetrika wegah, laundrykan saja. Oh, gua alasannya kan memberi penghasilan tetangga kita. Oh, padune. Nek memang terang ngoten niku nek memang sibuk dan napa-napa, tapi nek mau malesan keset kan nggih repot. Gitu nggih. Misalkan dengan laundry nyetrika tok ngoten lho nyucine nek omah ngoten. Terus sekali kirim wong sani sak kilo pinten 2,5 nggih. Misalkan 3.000 ngoten. Wah, niki nek kanggene tiyang-tiyang ingkang pas-pasan 30.000 niku uang yang sangat berarti. Niki ditubaske lawuh, tubaske napa kan lumayan kayak bumbu to nggih, iso tinggi masak beberapa kali. Nek mriki jane makum Allah akan memuji kula panjenengan. Waju wanatsin minal awal wal anfus dan terkurangannya nggih, burannya harta dan nyawa. Kados Semeru kala nggih teng Lumajang jane makumullah. Ada yang meninggal dunia, hartanya, rumahipun tertutup kali pasir, ana sing kebak, wonten sing mung sakmenten iki nggih. Saking masjid nggih kula kan berangkat ing mriku saking biasa kula berangkat ping 3 malah winginane. Ing mriku malah dikirimi niku nyuwun wajan, sodel, sendok ngoten niku. Mulai kan Pak, jangan Pak, kalau makanan alhamdulillah sini sudah penuh ngoten. Malah kekurangan niku napa nyun sewu CD kangge lare-lare niku napa niku? Napa Bu? Pempes ngoten niku. Nggih, wonten kok ibu-ibu ning sakake kok. Lah duwene barang jeroan iki ya sing kuwi wong liyane wis keblukan kali pasir. Anake mung cawet siji BH siji ya coba to. Wah akhire ya mosok ngono kuwi kudu ya tipake wong ya wegah nggih. Ya kudu ya sing anyar. Mriki numbaske ibu CD BH ora apa-apa wis. Belikan tugi mriko niku lah oyok-oyokan Bu. Sing jenenge wajan, terus nyuwun kompor siji niku lho. Masya Allah, kita menghabiskan dana ngantos pinten ngilane 65 juta jane. Alhamdulillah. Saudara-saudara kita, ting mriki jenengan paling aman-aman mawon alhamdulillah. Saudara kita ting mriki Allah memuji, ada yang meninggal. Terus winginane cobi. Jenengan kan biasa tahun 2 minggu yang lalu nggih, Kiai Mrenggen Polokarto berapa yang meninggal dunia. Cobi. Pinten Pak ya? 13. Malah saat ini pun Pak Siswadi, Masya Allah kehilangan 9 orang. Ibu Mbak Yuni pun IP ini pun keponakan sekali loh Pak, kehilangan wonten Pak. Ya Allah, kula yakin tiang-tiang pas badhe wisata niku mesti seneng. Lha napa wonten Bu? Nek arep wisata seneng to nggih? Seneng ulah iku masih wis aku sing gawe iki yo Bu. Jajan ngono. Jadi gawe kuwi cocok-cocokan kuwi. Bisa jadi niku nyiapke apa-apa, dalune wae palayake sarene wong sithik sebab nyiapke apa nih. Mangkat dengan sukacita berangkat tapi tidak tahu kalau takdir Allah di situ di saat kecelakaan maut menjemput. Mila nek jenengan bepergian Bu wisata, ugi tetep ngatahaken zikiripun kaya dene kapal teng tengah lautan iki lho. Terombang-ambing oleh angin, kadang ada angin topan datang, kadang ada karang yang menghadang. Nek jenengan niku mboten jodepe dumateng Allah, wong seneng-seneng pas di saat angin topan datang diantake teng karang, kapal pecah saged tenggelam. Siapa yang bertanggung jawab itu? Jenengan akhirnya tenggelam jadi kematian itu termasuk yang nubes juga wonten niku jabane waktu mula. Ning kadang-kadang wangger sing jenenge wisata ngono kuwi karaoke pol-polan. Lha napa mboten? Winginane niku nggih umine niku cerita sang kantore niku teng Ungaran. Teng Ungaran niku napa Bu? Sing biasa sing tinggi wisata niku Bandungan. Nah, teng Bandungan yo Allah. Ket mangkat full karaoke, mulih full karaoke. Ngasih wis tekan pasar Sukoharjo. Cijine lumani sisa lagu. Ya Allah, sing tali kota, kelinci ucul, tucak rawa, cabe gula.
Nek sing kaya gunung iki rawatan sing kaya tali kota, linju, jadi gunung kuwi rame-rame seakan-akan dia itu hilang zikrullahipun. Nek ngoten niku terus terjadi kecelakaan terus maut. Apa ya ora rugi nggih ta nggih? Maka perbanyak zikrullah. Wisata itu wisata nggih bener seneng nggih. Nek jangan terlalu melupakan Allah selalu. Rilah itu disunahkan teng laut dengan rilah. Tapi ingat kebesaran Allah. Berapa banyak wong teng teleng riya Pak Cita kula nggih kertos dhewe. Seneng-seneng bocah sing asli Boyolali udah semanten. Ternyata napa piyambakipun mlebu teng Tanjung kepleset batunipun dawah dia baru terdebur kuwatane lanang melu nulungi ora iso ngangen ombake gedene ngono malah do ninggal sing cawe doe malah ketemu malah urip. Nah, sing putri ku malah akhire setengah kados stres gara-gara dene kanca-kancane sing lanang-lanang meninggal dunia. Dene sing ditulung malah diparingi umur panjang. Kados ngoten iki. Allah akan menguji kadang kala jenengan. Lah anak kita itu bersabar. Alladzina idza asabatu musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang yang punya keimanan atas ngoten iku di saat Allah memberikan rezeki sedikit, jenengan itu tetap bersyukur. Ini akhlak Islam yang luar biasa. Tonggo kula wingi nane Pak. Sapage kula. Pripun boleh? Alhamdulillah Pak Ustaz. Iki panene sae, berangkat kula payu 26. Alhamdulillah. Nek ngaten iki seneng nggih Bu. Oh, nggih. Nek winginane rebo Pak, satgal pathak untuk 1 kuintal. Oh. Niki pikantuk 26. Ngaten iki nggih. Kadang Allah maringi roda itu berputar. Nek maksudnya akhlak Islam itu di saat kita ini diberi banyak ya bersyukur, diuji dengan kekurangan ya bersabar. Karena orang yang sabar itu innallaha ma'asy-syaabirin bersabar. Dan orang yang bersabar itu piyambakipun badhe pikantuk pahala Allah tanpa batas. Innama yuwaffisu ghairi hisab. Wong azumar sesuatu. Sak temene wong-wong sing iso sabar, monggo Allah bakal paring ganjaran sing tanpa terhitung, tanpa batas. Ning saestu sing jenis sabar itu memang harus dilatih. Dilatih Pak Budi. Karena mudah diucapkan tapi berat dipun amalan. Alhamdulillah. Jemaah rahimakumullah. Dados wonten mriki akhlak Islam contohipun apa? Pada keluarga, pada diri sendiri, pada masyarakat. Nek pada diri sendiri, awake dhewe jadilah diri kita ini orang-orang yang bisa bermanfaat bagi orang lain. Kados pundi hadis ingkang terkenal saking Rasulullah neta khairun nasi anfa'u linnas. Sebaik-baik kalian adalah yang bisa memberi manfaat orang lain. Monggo Bapak Ibu, jadikan diri kita ini jadi orang yang bisa bermanfaat. Nek duweni ilmu ya ben iso manfaati, nek duwe tenaga iso manfaati, nek pinter ya iso manfaati. Apa nek terus kuwale, pinter malah nggo minteri. Nah, kan ngoten to nggih? Lah iki sing kuwale, wong pinter kok dienggo minteri. Seharusnya malah membantu sing ora pinter ngoten niku. Niki ala kita dalam keluarga, anak untuk berbakti kepada orang tua. Jadi bukan dengan Quran surat Al-Luqman sekarang. Wa wasaina al-insana ma biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anizkurni wa liwalidayka ilayyal masyir. Dan aku perintahkan supaya mama itu untuk selalu berbakti
ibunya yang dulu mengandung lemah semakin lemah. Ya le ya, anak-anakku, ya, dok le, biyen ibumu ngandung itu berat. Tapi kebanyakan anak Al-Isra 23 anak-anak itu sering dengan ungkapan padahal itu nak Al-Quran dilarang. Le, ojo bal-balan terus ta le. Ya udah mau kakakku sarep maghrib. Halah, nganggo bek terus. Halah, lagi enak-enak dolan kono mulih. Hari ini banyak ngoten niku jabare Pak. Le sinau nggih. Tenang, iki lagi liburan, daring. Ini daringnya apa mboten to? Daring meneh. Masih mumet sing ngelih Bupati Karanganyar nggih. Kasihan anak-anak lagi seneng-senengnya sekolah kok sudah dihentikan. Biarlah dia seneng kan imune yo. Wah, luar biasa nih. Masya Allah. Nggih. Tapi iku jam aku mau anak-anak lagi lho. Kula ngertos Pak Tani. Wah, dari isu bocah-bocah ini udah buah-buahan gebrak-gebruk. Rai tau nih? Saya kan betul sakit bos. Rai tau nih? Peminginannya belum ini di Nyun Sewu diparingi sebelah pulau, wingin pulau nih Aceh, kan panen tau nih? Assalamualaikum, waalaikumsalam, tak buka pintu. Ngapa nih? Iki dikei baik. Iki dikei baik. Kalau jawab, nggih, matur dhumateng Mbak, Pak Amir matur nuwun nggih. Saya iki muni nggih. Boten ora iso to ya. Sampe kula ngeten iki ya Allah. Terus kula pas ketemu kalian baik. Mbak, matur nuwun nggih, kintunane pun kula tambing. Matur nuwun sanget barokallah. Mungkin Pak Amir sami-sami sering-sering mawon nggih, Mbak. Kula kan cara gojekan wonten. Nggih, nek wonten mawon ngoten niku. Nek nggih Nyun Sewu nggih, Mbak, lare-lare saiki ora iso basa. Alah, nek wonten kula isin, jane isin kula saestu putu kula nggih ngoten niku, Pak. Wong kalih kula iku wis kaya kancane kok malah. Mbah, ndak mau, Mbah. Bu lagi masak ndak mangan. Mbah, ibu nembe masak ndak. Biar nak ngoten nggih. Saiki ku wis ndak mangan. Kula jujur mawon prihatin, Pak. Lari-lari ngoten niku. Kajeng kula nggih ngoten niku masih bae bingung ibu nggih bingung. Nek prai ya wis ngoten niku ya ora iso basa. Jadi nek dikirimi ya seneng, Pak, iki dikei bae. Nek rumiyin anak kula latih, nggih. Bu, niki diaturi saking Umi. Nek ora ya, niki dicaosi Umi. Anak kula makan iki ngene, diaturi Umi diapake. Barang kedok, apa Mas? Nika diaturi Umi. Oh, nggih matur nuwun nggih. Saiki lari-lari kula nggih iso basa pinter ya. Masalah apa? Sejak kecil kula kulinake basa. Nek karo wong tuwa iku ya diaturi, nek dhewe diparingi. Lah sakniki ya ana sing iso basa. Nggih kok Pak, kula nek mantu nek sehari niku jam 09.00 dipun gletak. Kula nek nunjuk obat niku nggih ngoten niku Pak. Nek mboten kangge teh mboten saged. Ya jenengan dilatih nek nunjuk kuwi kula mboten saged to Pak. Awake dhewe nunjuk. Sampai ngono padahal ini termasuk adab akhlak loh zaman Imamullah. Nggih. Niki akhlak hari ini itu kita sudah. Alam kita itu anak-anak karo wong tuwa ora iso basa. Sebabnya apa? Rata-rata kanggo bahasa Indonesia. Sing jenenge ning daerah jagat saiki ngundang wis papa mama kok piye to. Ma, papa mana karet? Pak, papa mana? Itu tadi gembalakan kambing. Kanca kula kan wonten ing mriku. Rumin bareng ing Bengkulu. Terus teng mriki niku saniki anu kewan lembu kalian mendo. Undangannya ya papa mama. Melok banget iki ning yo kita.
Wong niku nggih saestu. Kula niku badhe tumbas sapi to nggih. Mboten ngertos nek niki ndange mama, papa ngoten niku. Bareng kula ngoten niku terus anake ngoten niku. Mama mana? Ngaret. Iya, bisa apa-apa. Wong iki jenenge ndange Pak Mama. Terus ngoten niku pun. Anak-anak hari ini termasuk anak jangan didilah anakmu karena mereka akan hidup di zaman yang berbeda denganmu. Wong rumiyin iki nyun sewu. Nek awake dhewe numpak sepeda ana wong sepuh-sepuh ngoten. Medun nyuwun sewu. Ngoten apa mboten ya, Pak? Nggih. Nggih, saiki kok gagas malah lewat ngegas. Piye coba? Biyen misalkan jalane cilik ke gang ana wong sepuh dok, ting mriku wong loro nite sepeda niku medun kok. Bu, Pak, nyuwun sewu nggih. Oh, nggih monggo, Mas. Saiki iki nggih derek langkung, nyuwun sewu. Saiki ngono kuwi ora buabah bocah-bocah kadang-kadang malah wis ana wong kene malah ditrilke barang opi. Iya. Jenengan enggak ngenten iki, Pak. Nek rumiyin, nyuwun sewu nggih, Pak. Tangane kali ngeten to nggih? Nyuwun sewu ngoten niku. Lare sakniki nggih nyak ngoten niku. Rumiyin kula iki sik cilik SD, ana Pak guru sing jenenge rawuh wonten oyo-oyokan tasih digawake. Ngoten to nggih? Pundi Pak, pundi Bu? Buandeng. Begitu kasih sayang anak terhadap guru niku. Hari ini memang tercipta anak-anak itu lebih egois karena memang dia itu disengaja dibuat dengan sistem egois. Yang saya bukan sering, ini kan menjadikan orang egois toh nggih. Nek wis kadung ngene iki coba. Lah sinau kok sik. Nduk, ibu diewangi isa-isa. Heeh, kok sik tak lagi rame iki lho. Ngene iki egois. Ning bis lungguh barengan. Nah dia ramah iki tadi tidak tiba. Tadi wonten kiri. Lah jenengan kan putih rasa harus pawat tangan jenengan to nggih. Omong-omongan gara-gara ini wis saru sampe iki wis patak-kontokan pokok aku lagi ngene buka iki wis terus. Sehingga napa kudune pas ngeten iki iso duwe seduluran malah ora duwe seduluran. Karena HP. Pengaruh luar biasa. Kalau gadah tangga, anjir nyekel ngenten iki SD Pak niku. Iku nganti jam 11 bengi. Kadang-kadang ben gak digoleki mbahe, niku malah nopo. Nek niku lho Pak. Teras niku kaya ayu to sak ngenten, munggah niku karo ndelik ngenten iki. Kadang mbahe goleki. Wis bengi le, moneng wae kang ngenten iki. Ya Allah. Hari ini jam 5. Mila, ini juga akhlak jam 5. Akhlak pada pribadi keluarga kalau mau anak itu adalah apa? Jadi anak-anak yang biru walidain, bekti dumateng tiyang sapa ibu. Nah bagaimana kita punya akhlak dengan masyarakat? Monggo kita diajari oleh Rasulullah, oleh Allah supaya kita itu bisa bersedekah, berinfak kan betul nggih? Pada orang-orang yang kita cintai, pada tetangga-tetangga kita dan orang-orang yang membutuhkan. Bahwa Rasulullah jelas nek masak oke ana duduhe iso dienggo tanggane kan ngoten ta nggih. Masyaallah. Ini artinya Rasulullah ngajari kados ngoten niku. Maka benar nek jenengan mendet hikmah tarbiyah orang-orang dididik oleh Rasulullah niku masyaallah. Contoh, rumiyin kula nanti matur wonten jenengan yang namanya 10 sahabat Rasulullah nggih yang disebut al-asratul mubashsharuna bil jannah, 10 sahabat yang masuk surga tanpa hisab. Mulai dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Zubair bin Awam, Thalqah bin Ubaidillah, Abdullah bin Jubair, Ubaidah ibnu Jarrah, langsung saat wonten an niku sinten iki pengusaha muslim yang gede niku Abdurrahman bin Auf, Sa'id bin Zaid, 10 Pak. Ternyata dari 10 niki nek saking kari sahabat kula mendet niku 4-nya itu seorang pengusaha Pak. Abu Bakar,
Utsman, nggih, Tolha bin Ubaidullah, terus Abdurrahman bin Auf. Umar bin Khattab nggih, tapi ini saudagar yang gede ngoten nggih maksud kula. Besar, tapi yang paling top itu Abdurrahman bin Auf. Ternyata luar biasa, Pak. Orang-orang kaya ini malah mendapatkan kesempatan masuk surga tanpa hisab. Dan bagaimana akhlak beliau? Masya Allah, Pak. Coba di saat Rasulullah dalam keadaan gelisah, galau, kan pas akan ada perang Tabuk, keadaan masyarakat paceklik, gono panenan kering, akhirnya pun Rasulullah dalam keadaan galau. Musuh sudah dekat, kita harus menyiapkan. Pada logistik tidak ada, peralatan perang menipis. Sing jenenge peralatan perang rumiyin niku nggih pedang, tombak, panah, kuda, unta. Ini kan nek unta biasanya nggih ngangkut logistik, Pak. Nek kuda untuk maju. Masya Allah, datang para sahabat. Umar bin Khattab, ya Rasulullah, separuh hartaku aku infakkan untuk jihad fisabilillah. Datang lagi Abdurrahman bin Auf, ya Rasulullah, aku berikan 1.500 kuda perang, 750 unta, dan aku berikan 1.500 dinar. Wow, luar biasa. Datang Abu Bakar, ya Rasulullah, seluruh hartaku aku berikan untuk ini. Sampai kaget. Ini kan yang terkenal ya. Kalau sering kata teman-teman jenengan, sampai Allah, sampai Rasulullah. Tekon ya Abu Bakar, nek kabeh bawane rego keluargamu piye? Jawabanipun apa? Saya masih merasa kaya selama saya masih punya Allah dan Rasulnya. Coba coba. Mereka betul-betul akhlak Islam itu dijalankan. Ini kalau untuk peraturan As-Saff nih bagi ayat. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Orang-orang beriman, maukah kamu ku beritahukan ada perdagangan yang bisa menjauhkan dari siksaku yang pedih, yaitu siksa neraka. Allah lanjutkan, lah napa perdagangan itu? Tu'minuna billahi wa rasul, iman kepada Allah dan Rasul. Nah pun kuat imanipun, wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, berjihadlah di jalan Allah dengan hartamu dan jiwa. Nek pun wonten niku Allah nyebutaken dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Itulah jalan yang paling baik jika kamu mengetahuinya. Jangan memang kumula. Dan itu jelas sangat. Para sahabat dengan sukarela ikhlas dia memberikan, termasuk Tolha bin Ubaidullah. Kekayaan yang luar biasa. Jadi benar-benar jamaah Allah, yang namanya kekayaan waktu itu, orang-orang sahabat itu hanya ad-dunya mazru'atul akhirah. Itu digunakan jembatan menuju contoh Tolha bin Ubaidullah, jadi ada penjenengan gitu. Dia saat masih mudanya, Pak, itu pedagang ulung, pinter, Pak. Tapi hatinya bersih. Dia orang yang jujur, cerdas. Dia ini do ngomben mendem dekne wegah. Do sing judi dheweke wegah. Do zina dekne wegah. Orang-orang do nyembah berhala dekne hatinya bersih. Bahkan di dalam hati dia selalu berdoa semoga nanti ada orang yang mengajak dalam kebaikan. Dia berangkat bersama kafilah wonten Busra. Busra niku wonten Syam. Syam niku nek sakniki niku terdiri atas Palestina, Lebanon, Yordania, Suriah. Lah Busra niku wonten Suriah. Tapi nek Basra, Busra bahasa benten, nek Basra niku wonten Irak. Nek Busra niku jaman semonten jam 5
kota pun terkenal dari berbagai negara. Niku masuk teng mriko, Pak. Perdagangan yang luar biasa Pak, antar negeri. Gedung-gedung istana teng mriko luar biasa. Nah, waktu itu Bin Ubaidillah masih muda, dia energi, pintar Pak dagang ini pun. Dia itu menjual barangnya itu mengambil untung tipis. Akhirnya apa? Menjual banyak kan untungnya jadi banyak. Dia saking mriko biasa bawa barang yang Mekah, mantupipun beto kulaan barang saking wisrone kok digawa teng Mekah. Ning suatu saat piyambakipun tasih dalam peran seperti itu, ada seorang rahib Yahudi. Adakah di antara kalian yang berasal dari Mekah? Dilaras yang cedak itu Tolha bin Ubaidillah. Saya ya rahib, ada apa? Sudahkah di tempatmu telah ada nabi yang terakhir namanya Ahmad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, dan dia nanti akan hijrah di tanah yang gersang, batunya hitam, banyak kurma tapi banyak air. Yaitu Yastrib. Nah saat ini mati. Nah, Masya Allah Pak. Dalam kitab Tauratnya itu sudah Allah memberitahukan. Jadi semanten zaman semanten itu para rahib, dia pendeta yang jujur, yang dia itu masih dengan tauhid yang kuat, yang benar. Dia itu tahu Pak dari kitab-kitabnya bahwasanya nanti akan ada utusan yang terakhir. Ini jenengan disebut wonten asal nggih tinggi kok. Wa idz qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad walamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadza syihrun mubin. Teng mriki jam 5 dan berkatalah Isa putra Maryam, wahai kaumku Bani Israil, aku adalah nabi utusan untukmu, boten Tuhan pun, boten tapi nabi. Ya Bani Israil, ini Rasulullah, sesungguhnya adalah Rasul utusan Allah untuk. Dan dia melanjutkan di dalam kitab Injil, di dalam kitab Taurat, nanti akan ada nabi yang terakhir namanya Ahmad, yang dia nanti disebut tukang sihir, tukang pemecah belah umat, tukang pemecah pemersatu. Jadi nek sakniki ana dianggep pemecah belah, nggih, anti persatuan iku jaman semono nggih wonten niku, Pak. Musuh-musuh Islam itu seperti itu. Masya Allah. Jadi nek kula simpen kan ngaten, paksel wonten Tolha bin Ubaidillah. Begitu dia mendengar seperti itu, perdagangan itu diserahkan anak buahnya. Dia langsung mengambil kuda, dipacu pulang ke Mekah. Sampai rumah, akhirnya dia nyuwun pirsa dumateng yang sepuhipun, Bu, setelah niku kula berangkat dagang napa wonten kabar wonten Mekah niki ana le. Untuk kabar nek iki ana utusan nabi sing jare nabi terakhir jenenge Muhammad bin Abdullah. Senang hatinya. Akhirnya piyambake napa jenenge napa? Manggihi koncone Abu Bakar As-Siddiq. Sinasa Abu Bakar niku umure di atasnya. Tapi dia tahu kalau Abu Bakar itu orangnya jujur, dermawan, akhlaknya bagus. Maka kalau aku tanya kepada Abu Bakar, pasti dia itu orangnya jujur. Ditemoni, Pak. Begitu sudah ketemu, dia tanya-tanya betul. Malah Abu Bakar kandhake, nek aku wis masuk Islam, ya ora ngono tak jak ning Rasulullah dijak. Dengan sembunyi-sembunyi piyambakipun wenake kali Rasulullah. Akhiripun setelah Rasulullah mari menjang dakwahi dengan dalil-dalil sing nembe mawon nggih surat Al-Alaq kok Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq dan seterusnya.
Akhirnya pun dia ada pencerahan, ada cahaya, ada nur yang terasa. Dan terasa apa? Oh, ini yang aku sayang, ini yang aku tunggu-tunggu. Akhirnya pun apa jamaah itu? Dia langsung masuk Islam, dia bersahadat. Singkat cerita, nalikanipun berislam, piyambakipun malah dipek mantu kali Abu Bakar dituke putrinipun Umi Kalsum. Nah, ini kan kalau ceritake anak yang luar biasa ini napa? Ini sebagai pamungkas anbiya. Sebagai napa terakhir akhir kula matur iki kira 6 menit, nggih. Kira 6 menit. Nah, terus Thalab bin Ubaidillah piyambakipun jadi pengusaha yang sukses, dia punya pegawai tanah. Suatu malam dia mendatangkan pegawainya dari Madagaskar. Saking Hadramaut. Akhirnya pun apa janganullah? Dia memberi keuntungan daganganipun 700.000 dirham. 700.000 dirham. Masya Allah janganullah. Akhirnya pun apa? Yang baik pun dalam keadaan gelisah, galau, sedih. Kira-kira lho Pak. Nek kula jenengan itu untuk duit sakmono seneng apa mboten, Pak? Untuk duit panen seneng. 700.000 dirham itu nek dikerto aja kali rupiah nggih. 1 dirham hari ini itu sekitar 3.900 sekian. Wis dihitung gampang hitungan 4.000 ngoten nggih. 700.000 nule 5 nggih to? 700.000 kali 4.000 niku nole 3. 7 ping 4 28 to nggih. Berarti pinten? 2.800.000.000. Malam itu dia mendapatkan hasil dagangan keuntungan bersih 2,8 juta. Ning dheweke gelisah, bingung, takut, sedih. Wong bantu untung sawono kok gelisah niku. Dene ra iso seneng nggih. Ternyata istri ibu Umi Kalsum, "Wahai Abi, kenapa? Bukankah kamu baru saja dapat keuntungan yang besar? Kok kamu kelihatan malah sedih, murung, gelisah? Bagaimana aku gak gelisah? Bagaimana aku gak takut? Ini wonten apa nih? Kok makok-makok ini? Kenapa Mas? Boleh? Nah, terus kenapa orang ini? Terus ya kurang 5 menit kok. Anu mawon monggo sing pun pikantuk langsung didahar. Engko nek kena angin ra enak niku. Kalau tak lanjut nggih. Wis ora usah monggo. Ibu-ibu nggih ngoten Bu. Malah ibu-ibu wis cecak. Monggo Bu, sing cecake dari nggih. Bakso niku nek ora panas nggih mboten enak nggih. Dados sampeyan rahmatullah, kula lajengaken sekedhik kira-kira 3 menit iki. Dados dia dalam keadaan gelisah, gelisahnya apa? Nalikan istri, wahai suamiku, wahai Abi, kenapa kok kalah sedih? Kamu gelisah, galau. Bagaimana aku gak gelisah, galau, wahai istriku? Apakah mungkin aku diberi umur panjang sampai besok? Padahal malam ini aku punya uang sebanyak ini di rumah. Aku takut kalau tetanggaku yang malam ini ada yang kelaparan, ada yang nggak punya duit, bagaimana pertanggungjawaban di hadapan Allah? Luar biasa nama bener Pak Niki. Ini untuk hasil dewi dagang-dagangnya nede, neng mikir tonggone. Kalau ada yang dia kekurangan, yang perlu bantuan, aku takut nih. Kalau saya membangun sebanyak ini, saya belum bisa membantu mereka itu, tapi nyawa saya itu dicabut oleh Allah. Masya Allah Pak. Akhlak Thalab bin Ubaidillah. Maka benar Pak kalau dia itu termasuk sahabat yang 10 masuk surga tanpa hisab. Akhlaknya seperti itu. Nek kalau jenengan kan, ya wis lah sesuk wae kan tahu ya. Dia takut. Karena ini dari orang yang tak tahu. Al-istidad yaumir rahim. Beranilah beramal soleh karena kamu tidak tahu kapan maut menjemput. Dia takut nalikanipun punya uang sebanyak itu malam itu Allah mengambilnya. Bagaimana besok aku di hadapan Allah akan mempertanggungjawabkan. Istrinya itu luar biasa Bu. Apik. Wis Thomas, jenengan kan orang dermawan, karena Allah Maha tahu niatmu itu sudah mendapatkan Pak. Yuk tak ewangi saiki diganen. Dalam kantong-kantong Pak, terus dibagi-bagi tenang. Badha suku alhamdulillah masih diberi umur
panjang terus woro-woro fakir miskin anak yatim kerakau kerabat di caosis doyo Pak sampai uangnya 702,8 miliar habis. Nek kira-kira pelajaran ngoten niku. Just belok itu Pak akhlak dari Tullah bin Ubaidillah. Maka inilah akhlak orang yang mempunyai akhlak Al-Qur'an nggih ngeten iki. Mila nek saiki kok ana wong-wong sing jare wis salat ning kok isih fasak wal mungkar, berarti salate iku isih urung apik. Wis poso ning kok ya isih tumindake elek, berarti posone iku ya isih urung sempurna. Karena orang-orang yang puasanya baik sempurna, salatnya baik, ibadahnya baik, itu badhe ngefek wonten panggesangan saben dinten nipun. Mengatakan jangan lewat pas jam 09.00 kalau ya semanggu bakso ini selalu pengen gimana orang ya dia mugi-mugi saya ini kan atas diutan saya insya Allah kantor terakhir lagi perbuatan sebelum Ramadan ya jadi mungkin sakit rampung masalah ini pelakurakan libur selama Ramadan terus mungkin wiwit malih gak jadi Ramadan mungkin kalau bahas wonten materi baru di konsekuensi la ilaha illallah dalam masalah pemikiran makanya jangan makumullah kira-kira dan subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.